Ayo. Ora ngerti karo Prabu Permeyo. Kowe do gelut ning aku nggunakake kalodangan nggonmu perang. Pendhakono ratu mati sandangane rak teteli. Pendhakono ratu mati sandangane rak teteli. Tak go bali ning negaraku. Aku ora arep ewang-ewang karo Kurawa, karo Pandhawa padha perang ya sakarmu. Ora ya sakarmu. Sing penting aku numpuk Brana Picis. Waduh. Pesating Sumbana sumusuping rasa jati ong ong datang niku semanjing wonten pesanggrahan Bulu Pitu Nono Gandaka Capuk nalika semanten saya dangu lampahing Sang Hyang Candra wis gumelih wang mangulon. Sang Hyang Surya wis tunggang gunung ana ing brang wetan. Kacarita Sang Begawan Durna nalika semanten wis pinatah madeg Senopati medal wonten ing tepining tegal Kurukasetra ndadosaken kejot penggaling Sang Begawan Durna. Cumlorot wadya balaning sawarga Bathari Durga miwah Bathara Kala nenggih saperangan wadya bala dandang makurak karo kagiyat nenggih pandhita ing Sukalimba wau. Sikrapala kang tumingal prang campo prang campo samya medali lerdadet wileting goto danyang kumanguncang niti bencang sangat cimije
ati nyong tali wos kentas walu gimbal manyar-manyar duk neng dunggul wana dati ala salas dati wana bareng aku sama tuan gati sawi goyeng diri prapto neng tepining tegal kuru kasih terus aku dati iki gawe kaget atiku iki ana cloroting tak kira yen to daru tetarungan ana ing antariksa bareng caket tawes padake oh la iki ora panglik iki nak para berkasaan ing mapan ana ing dandang mangore nuwun sewu penemban lakar kaleresan mekaten kula sak wadya bolo namung badhe kepengin ngiyup kamukten dateng paduka penemban dene sak mangke paduka sampun pinarengaken dados senopati mangrurah para Pandhawa wonten ing Tegal Kurukasetra. Kula tilaranipun sawargi Bathari Durga miwah Bathara Kala. Para jim setan priprayangan sami nungsang puyang numbuk bentus mboten gadahi pengayoman. Malah sak mangke mboten saged nedha dhateng pangan kula ingkang sampun kinudrat dados tedhanipun para baju barat. Satemah samya luwe samya kepengin praktek Tegal Kurukasetra nanging boten wonten ingkang paring pengayoman dhateng kula. Penemban kula aturi ngayomi dhateng jasad kula menawi paduka parang ngayomi dhateng kula boten ketang sak mangke kula badhe rincang-rincang mejahi para Pandhawa. Penemban adan semanten ugi kula nyuwun pengayoman penemban nanyan kula penemban kula nyuwun pengayoman dhateng paduka yang penemban sampun tangguh sanganing para wadya kula mboten nedha dhateng patanging menungsa mila dinten sak mangke kaning paduka sampun dados senopati kepareng paring pangayoman dhateng sanganing para wadya parat tilaranipun Bathari Durga miwah Bathara Kala sak mangke nderekaken jengandika penemban anggenipun madeg suraning driya senopati wonten madyaning Tegal Kurukasetra. Lho lha kok dadi kaya mangkene ana lakone wadya balaning Pandhya Bathari Durga. Gandeng kowe wis padha sambat karo Begawan Durna. Yen to kowe ora entuk pangan mergo ditinggal karo pengayomamu ya kowe Bathari Durga lan Bathara Kala. Lan tulus saka lahir batinmu kepengin bantu karo Begawan Durna. Oh, kabeh wae para wadya bala berkasaan baju barat malah kepasang yogya katujuwe ngene. Kang mangkono saya wuh kekuataning Begawan Durna mrene bakal maju ana ing pabaratan. Menawi ngaten paduka penemban Durna marengaken dhateng lampahipun para baju barat lho mesti wae tak keparengake jer kowe nambahi kekuwataning karo Begawan Durna. Ih menawi ngaten ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bari samo aja nganti ketara gandeng kowe iki jiwaning utawa wataking jim. Mula barisanmu ya aja nganti kasat mripat tegese kudu nganggo laku dedemitan. Mengko yen to wis para Pandhawa majang senopati ing Tegal Kurukasetra mung ngenteni marang dawuhing Begawan Durna. Ya kowe wadya bala baju barat kabeh. Iya, ngestakaken dawuh. Nggih, ngestakaken dawuh. Lajeng pangatipun para wadya bala benjang menapa? Swatama wonten timbalan dawuh Kanjeng Rama. Gedhekno atimu ya, Ngger. Pun bapa tak rewangi kaya ngene iki mergo golekke kamukten karo kowe nanging sprono sprene aku ora bakal entuk kamukten. Yen to ora tak rewangi kaya ngene iki, sapa ingkang bakal mungtekake lawan kowe jer kowe anakku? Lho. Mula ikhlasno, ikhlasno bapakmu madeg senopati. Dina semengko bakal katon kamuktenmu srana aku iso mateni para Pandhawa. Kowe mesti bakal entuk pangkat derajat ingkang sakmurat kan ana labuhanmu tumrap negara Ngastina. Matur sembah sewunun tanpa pepindhan, Penemban. Lajeng sak mangke kepareng paduka nembango ngara budhaling wadya budhalke para wadya pula sak pirangan ngrakit gelaring baris napaki Tegal Kurukasetra niki ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik angsa nembakang piniji sang swatama sikra medal kondang wadya bala mangku rumap kang para wadya anampi
dawira dan wonten kang samya kantun amung nenggo pendhepidal wasnya rampung sang swaka manggenya kamu modal dan kawadyo Parmatur dateng Kanjeng Rama menawi kanthi dipriksa satu kabeh dalaken sewanci-wanci bodol mboten badhe anggujiwani. Yen lak kabeh padha ngundang ora bendi pisang dandan pindung lumpuk ping telu bodol nggih ngestraken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kadinon saking Mandrawa. Nalika semanten lampahing para wadyabala nderekaken sinopati pengampit tengge Bambang Suwatama. Kadinon saking Mandrawa tindaknya sang Begawan Durna lamun kacandra sikra bidal lumampah anut wirama Oh!
ya satemene ana rasa ing nggondeli karo Begawan Durna. Nanging kewajiban kudu tak sisihake karo rasa katresnan. Sebab yen to kewajiban tak campur aduk karo katresnan mesti bakal warsa. Ora bakal bisa milah-milahke siji lan sijine. Ya. Pandhawa. Nadyan tak sawangi sik katon sepi kanan tegal Kru Kasitra. Nanging aku percaya bantring swara bedhug tambur saka negara Ngastina. Yen to Ngastina ngetoni Senopati, ayo aja sangga runggi. Aja tida-tida rasamu. Iki Begawan Durna madeg Senopati ana negara Ngastina. Oh, ngger, aja nganti walang ati rasamu. Tandang ana Janaka, Werkudara, Puntadewa kene maju bareng regane ati. Ya Tuhan.
Ing samudra aem kula nuwun mangke amit pasang kaliman tabe tinebene ing ladeni dumawahing tawang tuwang eyang kula nuwun sewu. Sampun kinten kula wantun ngrumiyini dhateng wasisanipun Alindring Wirata Kanjeng Eyang Durgandana inggih Kanjeng Eyang Matsopati. Kula menika gumun lelampan sampun kepengker tebih ewadene tasih rinaos dening Kanjeng Eyang Matsopati ketitik pendak-pendak paduka Kanjeng Eyang lenggah wonten ing pesanggrahan tartemtu ketingal netesaken waspa. Kula nuwun sewu, ingkang dipun penggalih menapa? Langkung-langkung menawi wonten sowanipun kadang kula panengah pun Arjuna. Kanjeng Eyang boten saged amambengi dhateng mubal babaling raos satemah tilar dhateng wewatekanipun Alindra Gung Binathara ing Wirata. Lajeng muwun hangguguk kados dene lare alit menika kula nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa? Werkudara, nggih. Apa Syadi tau tate nampa pengendikaning Kanjeng Eyangmu ing Wirata? Wah. Nadyan aku sepisan bae durung tau nampa ngendikaning Eyang Matsopati kakekku ing Wirata. Mbok menawa ingkang pendhak dina campur mbarep kakangku. Mbok menawa tau tate nampa pengendikaning Matsopati kakekku. Yayaji, wonten pengendika ing ngadhawuh. Wonten menapa? Koko Prabu pendak-pendak Kanjeng Eyang Matsopati tansah ngucap dhateng putra paduka inggih anak kula punangka Wijaya inggih pun Abimanyu. Kula kinten Kanjeng Eyang dereng saged anyupekaken dhateng kawontenanipun Abimanyu ingkang gugur wonten ing madyaning peperangan inggih nyatanipun boten maiben jernyatanipun sak mangke Abimanyu nilar dateng satunggiling garwa ingkang nedheng bobot inggih menika mboten sanes kejawi namung Kanjeng Eyang Utari. Mbok menawi saya pinggit penggalipun Kanjeng Eyang Wirata menawi ing lairing punang jabang bayi sak mangke sampun mboten kagungan tiang sepo Koko Prabu. Suram-suram tiwangkara kinggen ler mangkoswa kang layon om dinyo ilang manise wadananiro baranang netra konjem ping bantolo
Werku Doro. Opo? Lah iki apik lho, Yai. Wah, anu kanan kaya ngene malah gunemamu sembrono. Lho, ora sembrono. Ning bareng Yai Aji paring pangandikan yen to Kanjeng Eyang urung iso nyupekake kelawan lakon ing wis kepungkur, ya kuwi patine anakmu si Abimanyu. Pendak-pendak aku ana ingkang nyebut jenenge Abimanyu. Eyangmu ing Wirata mesti tumuli muwun kaya dene bocah cilik ora keri adhimu Janaka. Ya ora jeneng mokal. Sapa to sing ora pingget atine jernyatane sing jeneng anak. Mongko ginadang-gadang bakal nyambung sejarah ing para Pandhawa. Tumuli gugur ana ing madyaning pabaratan, mongko gugure si Abimanyu wujud kaya mengkono. Sapa sing ora lara atine? Yo. Nanging balani tembung anak. Anak ki saka tembung ana. Ana ki mergo saka sing gawe urip. Yo. Dene titah ingkang nampa anak mau mung dititipi karo sing gawe jagat supaya nggula wentah. Bab perkara kodrating anak mau gumantung karo pesthining sing gawe jagat. Ya ora? Iya. Urip mati ya nang panguwasaning Gusti. Titah mung sadherma dititipi marang panguwasaning Dat Kang Murweng Dat. Dadi upama anak mau dikersake dening panguwasaning Gusti, kudu sowan marang ayunane. Sing jeneng wong tuwa sing dititipi anak karo sing gawe urip mau anane mung kudu ikhlas. Kuwi pitunganku lho. Iya. Mung kudu ikhlas. Coba to. Upama ditangisi iki apa Abimanyu arep urip meneh ngono apa piye? Upama digetuni iki Abimanyu bakal bali ana ing jagat ngono apa piye? Lah ya ora to. Lho sing tak gumuni lho. Lelakon sing wis kepungkur sing wis kelakon ing nalika semana wis padha sarujuk lan sarembuk yen to patine Abimanyu dadi kusuma bangsa. Lah kok dadi iki pendak-pendak ana nyebut jenenge Abimanyu kok bali padha nangis meneh iki terus piye coba? Le arep nleremke penggalih Kanjeng Eyang karo adhimu Janaka iki piye? Kresna, kula wonten dawuh. Aku percaya nek kowe kuwi wong pinter. Aku ramaido nek kowe iki wong wasis. Ning mbok yo ngerti atiku. Ngerti rasaku, Kresna. Aku mbiyen duwe kegayuhan sing tak gadang-gadang. Aku duwe turun sing ana turuning Pandhawa. Nganti Abimanyu tak jodhok-jodhokke karo anakku Utari iki mergo aku nggonku kedanan karo si Janaka, kedanan karo putu-putuku Pandhawa. Ning saiki anakku Utari meteng. Mongko sing lanang wis ora ana. Sesuk nek bocahe lahir takon bapakne kudu takon sapa? Lah ya takon wong-wong kuwi to ya Werkudara. Kowe aja cengengesan kowe. Kowe wong susah mesti cengengesan. Mangger rumiyin to. Mangger rumiyin. Sakmenika dipun waturi menggalih. Nuwun sewu Kanjeng Eyang, menika mangsanipun perang. Lampahan ingkang sampun kepengker sampun dipun dadaki sesarengan lan sampun sarujuk bilih nalika Werkudara kaliyan Janaka mapan wonten ing Argasetra puru mengsah Gardapati lan Wersaya. Nalika semanten ngendhlong barisanipun para Pandhawa tumunten sami sarembak mboten wonten sanes ingkang saged nambak lampahing para prajurit saking negari Ngastina kejawi namung anak kula Abimanyu Yai Prabu Darma Aji sampun sarujuk Kanjeng Eyang malah mbotohi dateng pun Abimanyu padha dipajengaken wonten ing pabaratan. Dumadosipun Abimanyu kedah kapuping rono Madyalaga pejah wonten ing Mabaratan. Lah samangke panjenengan menika nalika semanten nyurung dateng Abimanyu alipun madeg Senopati kok sasampunipun Abimanyu pejah lenggetuni kok ora uwes-uwes menika dos pundi? Apa ya nglakoni perang karo nangis sobi kula nyuwun dawuh. Ning rasaku kuwi lara. Lah inggih. Kula ngertos. Sapa to wong tuwa sing ditinggal anak ora lara atine? Arjuna. Kula wonten dawuh. Lah mar nangis iki tekan sok kapan? Lah mar nangis iki tekan sok kapan? Mongko bebau kiwana tengening Pandhawa kuwi mung wong loro. Bebau kiwana tengening Pandhawa kuwi mung piyayi loro, satriya loro siji, Werkudara, loro Janaka.
Werku Dara kuwi biyen nalika Gatotkaca tekan ning pati, dheweke ya nangis kaya bocah cilik. Ning saiki wis bali seger meneh. Jiwa ragane lahir batine wis kukuh baku nggone ngadepi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werku Dara leren li sedhe kok gendhi kowe. Iki kok nek gendhi genten, Bratayuda ora rampung-rampung lho. Monggo kewajibaning Pandhawa kuwi ngisas Angkara Murka dadi utusaning adil. Pinercaya dening para Jawata mangrurah satru sekti para Kurawa. Eling Yayi. Eling. Yayi Duryudana sakurawane kuwi ora bakal sirna Angkara Murkane lamun ora bareng karo ingkang sinandangan Arjuna. Ing. Mulat moro Sang Arjuna semunya kang kamanungsanira. Kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang. Hong kuku Rabu. Sepinten kalepatan kula nyuwun kenging samudra pangaksami. Jernyatanipun manahipun titah menika wah gingsir. Wis ora sandhatak mbok rembug. Yen tok bulan baleni mbok bulan baleni tundhone ora becik eyang. Piye? Samangke sampun ngogreh-ogreh sampun mamonton kaswargan jati. Wayah panjenengan Abimanyu sampun jenak. Anggenipun mapan wonten ing Nurkastuba. Yo Kresna sak banjure. Kula nuwun sewu sak mangke kedah tata-tata ngraket gelaring baris. Mergi wancinipun sampun ngados mekaten, menawi Kanjeng Eyang mboten tumunten paring dawuh sinten ingkang kapacak minangka dados senopati, Gusik. Miturut petungane Kresna sapa ingkang bakal dadi senopati ana ing pabaratan Tegal Kurukasetra. Menawi saking petangan kula, petangan ingkang sampun sami gugur para senopati, sak mangke ingkang badhe dipun ajokaken mboten sanes namung kejawi Begawan Durna ing Sukalima. Durna ing Sukalima, inggih Kanjeng Eyang. Ing. Jumangkah anggro sesumbar lindu bumi kunjing kumaludhuk. Kumaludhuk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang. Begawan Durna ing Sukalima gerang daplok. Wong wis tuwa ngewangi karo para sata Kurawa. Kresna kanggo nambak lakune para Kurawa lilanana aku ingkang bakal madeg senopati. Mangrumiyin. Menawi paduka Kanjeng Eyang kebadhe madeg senopati menika mangke nuwun sewu lho mboten nami kula angias dhateng kadigdayan paduka Kanjeng Eyang. Nanging menawi ngantos Kanjeng Eyang menika mangke kapupe ing Rana Madyaloka sinten ingkang badhe anuntun dhateng lampahing para Pandhawa? Lah banjur sapa ingkang pantes madeg dadi senopati ngembari marang kadigdayaning Begawan Durna ing Sukalima? Mboten wonten sanes kejawi namung Janaka. Kaka Prabu. Piye? Nuwun sewu menawi sak gedhagan menika kula mboten saged nampi dhateng pangandika paduka. Dasarmu apa coba aku tak takon? Yen sira siadi iso ngaturake dasare apa lan mengko ndak petung nganggo nalar sing ganep tem. Tibane ganep tegese ketemu ngakal, mesti aku iso nampa. Nanging ento dasarmu mengko ora maton ya sing gedhe pangapuramu. Peksa aku jiat karo siadi. Eyang Durna menika utawi Bapa Durna menika apa pundhen kula? Menika guru kula. Kula saged kados mekaten menika winulang uruk dening Kanjeng Bapa Penemban Durna. Menapa inggih badhe kelampan kula sak mangke badhe wantun lan mentala dhateng Bapa Penemban Durna ingkang sampun ngagengaken dhateng kawontenanipun Janaka. Arjuna, kula wonten dawuh, kowe kok kalah karo bojomu to? Kawon kaliyan bojo kula kados pundi? Kosek to, Srikandi kae rak wong wedok to. Srikandi wong wedok nalika semono tak tari Srikandi kowe dadi senopati tanpa nganggo pamadan sing werna-werna tumuli saguh maju ning pabaratan. Mongko mungsuhe ora baen-baen. Mungsuhe Kanjeng Eyang ngetal kandha Sang Mahatmursi Wara Bisma. Yen ora wong sing kandhel lair batine tangah maning ngadepi Kanjeng Eyang Dewa Brata. Nanging Srikandi wani. Srikandi wani. Katemane Kanjeng Eyang ngetal kandha gugur madyaning pabaratan mergo saka Srikandi. Lah kok dadi kowe tak
ajak kau neng mabaratan mong dasar mergo durno kuwi gurumu kuwi rak mbiyen iki wis perang lho Janoko. Jroning perang iki aja gagas sedulur. Jroning perang iki aja gagas anak kadang mitra kawruh. Yen durno madeg ana ing barisaning Kurawa cetha kuwi dadi mungsuh ing para Pandhawa Janoko. Piye kowe kok njur malah ndungkluk? Boko Prabu, piye? Menawi tetelo mekaten. Sak mangke kula boten badhe singlar saking dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Tegese kula sagah bagus, ya ngono kuwi sing tak karepake. Si Adi minangka dadi senopati ning para Pandhawa Werkudara. Nggih. Kowe dadi senopati pengapit? Yo, sagu. Lah rak ngono. Eyang, piye? Sampun kecepeng senopatinipun pengapitipun sampun sagah. Sabanjure kantun ngentosi pangrakiting gelar baris supados majeng wonten ing Tegal Kuru Kasetra. Yo, sak karmu aku pingkari manut karo kersaning Kaki Prabu Ndarawati. Rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumingal. Iram kang tungingal dendeng saingga praja. Nalika semanten nedeng jumangkah sangya para Pandhawa kedadak samya geger samya alok yen ta ana dewa ingkang darat wonten ing Madyapada ingkang mlebet wonten ing pesanggrahan nenggih sanggih wang pikulun Bathara Indra nitih Gajah Yai Hirawana. Nenggih anganti dateng sanggih wang Bathara Wisnu nitih Garuda Kencana datan kantun Bathara Kama dados kasek kagiyat sanggih para Pandhawa. Dewa yen nuntuna wong abrang yen nuntuna wong abrang kasangsaran irawa
mang. Oh, iladal. Kecut rausi manah kula pukul. Dene Paduka Iwang Pikulun Bathara Indra, Iwang Pikulun Bathara Wisnu, tuwin Iwang Pikulun Bathara Kamajaya. Ingkang rawuh wonten ing pesanggrahan. Kepareng kula ngaturaken sembah sumangkaping pangabekti kula kunjuk pukulun. Iya, iya. Durgandana ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Matswapati ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Iya, iya. Prabu Matswapati ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Matswapati kula pundhinggo jimat paripit dayaning ing kasantosan. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Punta Dewa ulun tampa. Iya, punta Dewa ulun tampa. Iya, iya, punta Dewa ulun tampa. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kresna ulun tampa. Kresna ulun tampa. Iya, iya, Kresna ulun tampa. Wah, Indra kakekku Wisnu. Kamajaya aku ngaturake bekti. Iya, iya, Werkudara ulun tampa. Iya, Werkudara ulun tampa. Iya, iya, Werkudara ulun tampa. Nyuwun pangapunten pukul. Kejut raos ing manahipun ingkang wayah pun Durgandana. Dene rawuh Paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan, monggo menika wancinipun peperangan ageng Bratayuda Jaya Binangun. Menapa sekintenipun rawuh Paduka pukulun menika diutus dening Hyang Jagat Girinata, inggih Sang Hyang Jatimurti kinarya amulung dhateng wayah-wayah kula para Pandhawa. Upami tetulung mekaten kula mboten badhe selak. Jernyatanipun pejah gesangipun titah ing mapan wonten ing Janaluka menika gumantung dhateng panguwasipun para Jawata. Mila kula sumanggaken Paduka Hyang Adipukulun Surapati. Matswapati wonten timbalan ing adawu. Aja kaduk ati kajron menampa. Yektine prapta ulun ana ing pesanggrahan. Sayekti mung jurung pamuji kelawan para Pandhawa sabab kawiwitan saka ing arep tekaning dina iki Begawan Durna wis manjing dadi senopatining para Kurawa. Monggo ngertiya, antaraning Durna lan para Pandhawa, Durna lan para Kurawa kuwi ora bisa dipisahake. Jernyatane Kurawa lan Pandhawa kuwi padha-padha siswaning Begawan Durna. Ing kene bakal katondo sapa ingkang utang bakal nyaur, sapa ingkang ngilih bakal ngulihake, sarta sapa ingkang nandur bakal ngunduh. Mula sing prayitna ngati-ati. Jeneng ulun Sang Hyang Bathara Indra kelawan pukulun Sang Hyang Bathara Wisnu lan Sang Hyang Bathara Kamajaya yekti tansah paring donga pangestu kelawan para Pandhawa. Mula Arjuna aja wegah sarta aja ngendelung kang dadi lahir batin kita. Ana ing kene katondo sarta bakal kinarya bukti lamun sira putu ulun Arjuna. Yekti wis pantes dadi lelarang ing jagat lancuring bawana, ora nyawang sapa ing dadi mungsuh kita. Kudu kita sirnakake jer kita minangka dadi utusaning adil mangrurah satru murka ingkang mapan ana ing jagat. Satemah sesuk purnaning Bratayuda bakal kababar jagat anyar ing kebak katentreman nggir Arjuna. Molat para Sang Arjuna semono kang kamanungsan. Kasrepan tingkahing mungsuhe lan padha kadang. Oh, pukulun. Namung pangestu Paduka ingkang kula suwun mugi-mugi saketo nindakaken dhateng dharma ingkang sampun sinambiraken wonten pundhakipun ingkang wayahipun Janaka. Kang mangkono madhep mantep kang dadi ati kita. Kita ora lan aja nganti wegah sarta aja kuwatir. Dewa tansah mayungi lawan laku jantra kita. Yekti ulun tedhak ning jagat ya mung kepengin ngendikake apa ing wis ulun ngendikake kelawan jeneng para kulub para Pandhawa sak kabeh lan mligine Arjuna. Padha lakonana nggone padha nglakoni perang suci kang aran Bratayuda Jaya Binangun aja nyawangake nyawa ing padha tekaning pati. Sayekti patining para titah ing mapan ana ing Tegal Kuru Kasitra mau wis sinandhang lan kinudrat marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat Matswapati. Kresna Werkudara Janaka Punta Dewa prayogakna ngri padha bakal ngrakit gelaring baris kaya wis cukup dawuh ulun. Ulun boya bakal melu-melu perang gedhe Bratayuda ya mung jurung pamuji kelawan putu-putuku para Pandhawa. Muga-muga bisa padhang dalaning para Pandhawa nggih. Ih, sembah kula ngendhraken jengkar Paduka kula.
boten ana babar pisang. Nyatanipun ujaring para kaki-kaki, ujaring para sepuh nyebataken wonten ing Bratayuda menika boten wonten kenging dewa setunggal kemawon ingkang tumut-tumut perkawis menika. Lho sing jeneng menehi pangestu rak ya entuk-entuk wae to Kresna. Oh inggih, inggih. Ya mung gumunku kok dadak do numpak gajah numpak merak bareng. Ngebak-bak inggon. Lah inggih. Janaka kula wonten timbalane ngadaw. Sang Hyang Surapati wis paring maestu lawan jeneng para kula putuku bocah bagus. Sang Hyang Bathara Sumansumanuga, Sang Hyang Bathara Kumajaya. Apa isih tida-tida rasamu, Koko Prabu? Kula nyadong jawuh. Arjuna, aja lali. Semar sakanakane cangkingen ora ketang mung saka pinggiring Kurusetra, nanging dayaning panakawan kuwi gedhe tumraping sira yayi. Lho niki, ngestaken jawuh. Nah ingatan kula nyuwun pamit Werkudara, ngrakit gelaring baris. Si Adhidhati Senopati Pengapiting Adimulanang Madukara. Yo, Matsupati kakekku, aku njaluk pamit. Surtiti ngati-ati duga-duga digawa. Tak balang pujo sesanti padha lanang jurip nungger putu-putuku kabeh. Swaraning karengyan samirana mawur kulawan riris lumrang gantaning puspita Putyaniro Sandwijo
warom brengeng klir swaraning matu pronto manung sung sarine kembang Sadulito. Ndoro, ndoro kula. Ndoro Janaka wis ketingal medal saking pesanggrahan. Mala sapa? Wong tuwa iki nek omong klera-kleru. Mongko kula kok weruh sampeyan nganggo kalung sekar melati niku katondo nek sampeyan pun pinilih dados senopati den ning satriya kapatah dados senopati niku mesti atine bunga jer menika sing digayuh ning kok kaya mboten ndara sagedhakan menika katingal rengu pasuryanipun wis dadi senopati kok suntrut guayanipun mriku wonten menapa? Ngabdi Semar nyadung dawuh, Den. Kowe mau krungu ora to? Apa? Surak mawurahan manengker gumuruh. Wadyabala kuwi wis ngetoni senopati. Oh iya, weh domongi kok. Apa iya? Kandane kok ngeyel. Tarungoke sing madeg Senopati Begawan Durna. Mula Ndara terus kekalung Sekarinungsih mbok menawa dipilih karo Sinuwun Prabu Ndarawati samapta ing gati sawika ing diri mungsuh gurune dhewe. Oh, piye? Iki pancen ya perang suci tenan. Ha iya. Gong. Hei. Kok meneng wae?
Iki nanggo gara-gara apa? Ora. Wah, jan diwasaku nyiapke catatan lali janjine. Iyo bengi kowe ora entuk nganggo lali janjine. Empan gowo papan. Nek lakone kowe dadi rol ngono kae, Bagong gugat ngono kae. Gojek sak karepmu ning ngene iki ya kala-kala iki ngonceki cerita. Waduh. Ha iya iki mongsone perang Bratayuda. Bratayuda? Yuda. Yuda ora wuda. Tak parani nek wuda. Ngawur kowe ora nekat senengan. Bratayuda. Ngestina ngetoni Senopati Begawan Durna. Wae lah gleleng. Ha iya. Kaya kono iki etoke kaya ngono ampuh-ampuh. Ayo to, sing wis ra ono sapa wae? Sapa sing ra ono? Ayo ka Sang Begawan Bisma wis seda. Senopati Ngastina pirang-pirang sing wis dot. Kurawa iki semengkari pira? Sedaya kabeh mati karo Ndara Janaka, Ndara Werkudara. Mangka nek karo Ndara Werkudara temandang karya wah. Wah, kaya dewaning antaka. Maksude dewaning pepati, Ndara Werkudara nggawa gada rujak pala glundhungke ngono prajurit 850 mati kabeh. Kuwi entuk kurang ora 850. Cacahe ngono lho Le. Ning kok Ndara malah sungkawa. Eh, lah enten pripun? Enten napa kok sungkawa sing dipenggalih napa awi? Dionceki bareng-bareng kali Semar. Senopati pun didhep Wadyabala pirang-pirang kok sampean malah sungkawa niku. Monggo Senopati niku wajibane perang. Lah kok malah susah niku lek arep perang pripun? Eh, nek ngepake jaya kawijayan, aji japa mantra. Marai tumpang soh nggih sampean ngatek aji nek sampean nandang susah ora kena susah ora kena sungkawa kudu seneng atine ala becik bener luput pasrahke karo sing gawe urip nek cara kula ngoten Gus Ndara jumparing dawuh napa Den lah kok malah tingkem netrane barang kula cedhaki napa kula pun mboten manganggep Semar niku manganggep kaya gedhog-gedhog biok sing tanpa gending sing gosok nggusah manuk ting krumpyang omongan kula mboten manggagas sithik-sithik ngoten apa pripun nek pancen wis ora digagas mboten apa-apa ning rasah susah teng ngarepe panakawan ora usah mel-melu karo Semar. Kula niku wis pirang-pirang sasi ora bali mergo melu perang kok. Kula niku nek weruh bendara susah niku mangkel. Kaya-kaya oleh kula ngomong niku mboten enten gunane. Pun mangtutuke le susah. Mangtutuke le sungkawa. Pirang dina le ajeng sungkawa. Men prajurit do mati kabeh Ndara Janaka ora rampung nggone sungkawa. Monggo. Kula wegah ngurusi wong sedih. Ngurusi awak kula dhewe-dhewe bingung. Ndara. Ada apa? Kok sungkawa niku enten apa? Panjenengan menika mustikaning Kurusetra, kembanging Kurusetra. Anggere Ndara Janaka maju ning pabaratan prajurit pirang-pirang biak. Sak nalika do wedi kabeh jemparing tumpange gendewa uncake teng akasa clurut Kurusetra udan jemparing wong 20.000 mati kabeh. Aga saniki kok terus ming pripun iku? Wah, ora sumbut karo le metu nganggo kalung kembang dimadeg Senopati do surak-surak kabeh. Ure, ure Raden Janaka, Raden Janaka. Aga barang tekan iki teng arepe Semar Konjur. Enten apa? Gus? Dus? Ora panah ndasmu ireng. Gus kok dus ora. Urupe ku alik. Urupe ku alik, urupe ku alik. Terserah, terserah. Ora arep piye-piye. Dilekke wis ora iso. Nek ora aku ora rampung, Gong. Heeh, kowe pinter, Dru. Ah iya. Kuwi ngopo ya kuwi kok ndadak nyemplit kembang bareng arep modar? Wis tak antil modal. Syarat iki. Mbok menawa wong arep kepanah, kepanah cengelmu kuwi ora. Meneng wae. Kadangipun ngakang, Yayi Arjuna
kena ngopo si Adi kok nganti susah. Pun kakang kuwi nalindring Dorowati banget nggone tresna lawan si Adi. Nanging pun kakang Yayi Janaka. Wis mako banci ya, Tru. Banci dengkulmu kuwi ora. Anu sapa sih? Sama bojone Ndara Janaka sapa? Parmi. Parmi. Sembadra. Heeh, Sembadra. Bapakne kula eneng apa bapakne kula kok kendel wae. Apa ya Wara Sembadra kuwi salah? Apa aku kleru bapakne kula? Ora masuk to. Heeh. Si Kandri, Sri Kandri. Si Kandri wis setrep ding ya. Ah iya. Sri Kandi. Heeh, Sri Kandi. Atobat, atobat. Penjenengan niku menapa lho, Kang Mas? Pangeran penjenengan niku kang menapa? Ing ngatasé maju wonten paparatan kok penjenengan niku mboten gadahi jiwa sakit kados mangaten niku. Mengko ngamba lingsem dipun prisani dening piyai kathah, kula aturi paring dawuh, pangeran kula aturi paring dawuh. Ora masuk. Sopo ya, Gong? Ndara Werkudara. Kok kaya bojoku nek nguyuh. Lah tempiling ora. Maune kon ngeterke nguyuh malah digusah. Lho digusah piye? Tak rungokke saka njaba. Wah aku kon ngalih iki. Jan suarane ngono kuwi kok. Kuwi ora. Wah. Kaya bis. Wah. Jelampor. Jelamprong, jelamprong. Wah, adikku di, adikku bocah bagus. Ojo sedih, yen kowe sedih aku melu sedih. Jaroko, wah. Jaroko, kurang gede. Wah. Rodo antep sithik. Wah. Gede sithik to. Hah? Gede sithik wis ra iso. Dutel-utel. Kowe muni piye muni piye? Aku angkon gedhe sithik. Ora iso. Ditelucel. Iso engko. Padake kowe ora celucel cengelmu ya ora. Ditelucel ya ora piye-piye. Awe ora. Ora tanggap ping sae mbok jajal dombeni pli kita. Apa? Bel orang ya kualek kok. Sana bagonge. Anu Ndara sapa Ndara? Gatotkaca. Oh ketok itu. Oh Abimanyu Ndara Abimanyu sugeng meneh. Oh iya. Krama. Ana maling. Ora ngregel-ngregel to, Gong. Kanjeng Rama. Klingeng putra ing Tanjungan Nompun Abimanyu. Rama latur nyusul wonten ing peperangan. Rama kula aturi nusul wonten ing peperangan. Kula kabeping rana madyalaga Kanjeng Rama kula aturi nusul dhateng ingkang abdipun Abimanyu. Ingkang putra rinanjab dening para sata Kurawa Kanjeng Rama. Petro. Nun. Kok nggo sembrono. Mudir. Aku nek kelingan Abimanyu rasaku isih kaya dicocok bojrolungit. Kowe ora ngerti sing tak rasake apa sebabe aku meneng wae. Lah kok dadi kowe nyuwara kaya suarane Abimanyu matratap pikirku. Sing akon niki. Niki sapa? Gong, wo setan iki. Gong. Wo malah ning angkringan iki apa to? Lagi pesen es teh. Iki lho masalah. Masalah apa? Ora ngopo-ngopo. Kowe iki Atil Mudar iki lho sing ngakon swara Ndara Abimanyu mau sapa? Aku manut. Iki nesu tenan, Gong. Aku wae iso ora nek nganti ora sida dadi senopati kowe tanggung jawab. Mundur.
Piye, Mas? Kakangmu Petruk kuwi ora percaya ndase. Oh, ngene mung arep dipercaya. Nah, pecah ndase mudhar ya, Nyuk. Mung arep dipecah ora. Engko didum nek dipecah, kaya celengan. Ngeten, Petruk mboten lepat. Petruk ora salah mergane. Sampeyan ya susah. Sampeyan nek susah, terus kabeh ya melu susah. Bapak nika, mang delok. Mang menoleh. Bapakmu turu. Mer. Mer, hei. Wah. Ora antel sirahmu. Gugah wong tuwa kok nyuwara sro banget ning kuping. Melek. Iya melek iki. Lagi entas e. Mau ya merem e. Ndara Janaka nesu. Eh, sebabe Petruk mimba ndara sapa? Abimanyu. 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 Nyuwara ndara Abimanyu ndara Janaka kaget. Terus Petruk dicutuki sirahe. Sing aku nyuwara ndara Abimanyu wis ora ana. Iki nek krungu tembung Abimanyu wis nangis kok ndadak nyuwara padha ndara Abimanyu. Kapok. Kowe meneng wae apa? Aku rusamu. Iki anake sapa e? Ambu. Oh, sudah anake Semar terus. Iya, iya. Nene tekan sesuk-esuk wae sudah anake Semar. Iya. Semar ngopo-ngopo rasa ditulungi. Ha iya. Mun kon jukuke wedang rasa jukuke wedang. Iya. Sing aku ora dianggep anak kok. Petruk, dalem sesuk meneh ora kurang ajar. Kuwi isih kelingan. Abimanyu ora wujud wong. Abimanyu dirancap dening Kurawa. Nanti wujude kaya landhak. Nggih. Kula ya kelingan. Kula ya kelingan, kula niku saiki nek kelingan ya isih nangis. Oh iya weruh dhewe. Kula sing gotong kuandane. Lha iki nek ajur api wae rasane. Isih kloro-loro. Wis Petro. Oh. Ijo meneng ora iki? Mantel kabeh. Oh, wis ora ana sing motok babar blas. Ono yo nangis. Kene yo nangis. Semar yo nangis. Sapa sing ra nangis? Mbok mikir. Oh, wis senengane ora. Iki mangsa peperangan. Ora sak penake dhewe. Sampun, sampun cekap semanten, Ndara. Ampun diterus-teruske. Iya. Semar. Nun, Semar. Mar, eh. Gue naik kendang aku pecah piye diwakiske setan ora wonten dawuh aku wis pinatah dadi senopati dina samengko mangrurah satru murka Semar nggih lan sing iwon ning senopati ngestina dudu wong baen-baen main baen. Orang ini kejoba mung guruku Begawan Durna. Nggih. Guru sampean. Iya. Mula aku kudu wani karo Kanjeng Bapa Penemban Durna. Mengke nek disetrap pripun. Mergo guru niku main ngelmu dateng panjenengan. Sebab niku nek mboten menggo ngiwa. Mengke saya aduh. Terus? Ora nyambung ya? Ngandel ora. Kaya wong top-topo kae. Ayo mengkari sidik matane, Gong. Culeken. Hus.
mlukang sangga kuwi dina samengko tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Yen ana laku ning perjurit aja wedi kangelan mengko kowe tak paringi priksa. Ketapno perjurit ing ngaombyong laku ning Senopati saka negara Ngamarta Kakang Semar. Kondo derek mal kula wonten dawuh ngerti yo lamun wektu dina iki aku ingkang kudu madeg Senopati nanging dawuhing Koko Prabu Kresna dawuhipun Kang Raka pripun kanggo syarat kamenanganing Pandhawa. Untumu sing siji kuwi kon njabutke. Iki lho. Iya. Terus mongko ditaleni kenur. Dinggo kalung kowe Semar. Eh, sing dawuh Koko Prabu. Koko Prabu sinten? Koko Petok. Ah, syarat liyane napa mboten nonton? Ora ono, kudu kuwi Kakang Semar. Mudiar Petro prek Petro wong aku ki ora turu aku ki ora merem kok tetep nekat Petro wonten dawuh ndara ngeden ndara Janaka iya Petro Petro nun kuwi nggawa obat. Kersanipun sing pripun? Mosok lali karo aku, Petru. Petru Dimas Negula. Kula wonten maring ajeng menapa, Ndarak? Sekene men-men dituruti wae. Engko ndak bingung nek ora dituruti. Petru kuwi isih nggawa sing sak bungkus isi luru. Ngesake ngemenika iya sakmenika mindhak ya wis rasah wae Petru wis tak untire wae rumangsa Bagong yo aneh-aneh wae yo reng yo nyambut gawe wiwit titi mangsane yo tutke ndara terus yo Han manengker gumuruk campuing prang madaning tegak kuru kasetra nenggih prang Bratayuda jaya binangun Senopati negari Ngastina Begawan Durna nalika semanten nitih kreta sarwiyangu balubal jemparing madaning tegak kuru kasetra mula Trisang Arjuna sigra madeg wonten ing satengahing tegak kuru kasetra nenggih Nalendraing Pancala nggir nggir anggir Arjuna kula kemawon nggir. Thank you.
ngertos anak kula Madukara nedeng dados senopati, mila kula mboten wantun nungkak krama kalian panjenengan. Jejering senopati ngemadeg wonten ing pabaratan menika panguwaosipun langkung Nalindra. Kanjeng paman sampun kados mekaten kula ingkang putra piyambak mboten. Krana anggen kula matur kados mekaten menika kula namung badhe nyuwun palilah. Palilah kados menapa? Menika ingkang kula antu-antu. Menika ingkang kula enteni saben dintenipun benjang menapa? Kurawa menika ngedali senopati wonten ing kapatah dados senopati Begawan Durna. Kumbayana menika kalian Sucitra ngigit-igit panjenengan lenggah. Sampun ngantos majeng wonten ing pabaratan menawi dereng mireng ingkang bapa ing Pancala kapupu ing Rana Madyalaga nggih. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendinggone oh oh le lo le jebul ping Sasmita anak Prabu Ndarawati menika dadi pujangganing para Pandhawa. Bareng krungu yen to Begawan Durna ing maju ning pabaratan, anakku lanang Madukara Janaka ingkang didadekke senopati. Ora jeneng mokal kabeh jemparing ingkang wis tak umbolake ditatas pedhot kabeh dening Janaka. Ya. Lah kok iki ora pangring. Iki kaya Nalindring Pancala, Drupada, Sucitra. Oh, iki iki tunggal guru karo Kumbayana. Iki dadi pancatan nggonku malesku dituwuh lara wireng nalika kowe sia-sia karo Kumbayana. Sucitra, Sucitra. Kowe ora weruh karo aku. Tampanana pusakaku laring badhak tak umbolake ning antariksa, ora sirna merga layu. Aja dundang Begawan Durna parat. Wong kilat kesit pindho dhatit lampahing jemparing datan katingal dening nata ing Pancala Prabu Drupada.
Kenging pusaka. Jaja tembus gigil butul prapteng walikat nalika semanten sirna margolayu gugur madaning babaratan mulat Kelora Petro kantuk lah. Ah, mati. Oh. Petro empon, wah sakit mau sampean le teko telat. Loh, telat piye? Sampean ora ngerti wiwitaning peperangan kok. Wah, kaya ombak gumulung lorot. Mriki wadyabala ya pirang-pirang grutuk campuh teng tengah. Begawan Duronite Kreta ngumbulke panah cung kali Ndara Janaka ditampani nganggo panahe Ndara Janaka. Pletas. Sing pletas sapane? Panahe tugel. Aku gak nek sembrono. Ki wektune serius. Lho, aku ki takon. Lah nggih. Lah terus kowe mlayu ngopo? Ndara Janaka sajae kecipuan. Niki toke Ndara Janaka nek ora dibantu kali sampean nganggo nuwun sewu penggalih sampean pemikiripun sinuwun Prabu Ndarawati niku mengke mboten badhe sae kedadosanipun. Ngono Petruk nggih. Werkudara, nggih. Jroning pambaratan kae kowe weruh to? Wah, weruh apa? Kae lho, ana nalindra nitih gajah. Glelang-gleleng, glelang-gleleng. Saben jejere geger dheweke ngedoh, saben jejere geger dheweke ngedoh. Sopo kae? Kae jenenge Prabu Permeya. Prabu Permeya. Iya. Gajahe kae jenenge Gajah Hestitama. Terus kowe nggawa gada. Gajah karo ratune kae kepruken godho men mati bareng. Wah, yo. Sabanjure kowe mangkat mateni Prabu Permeya karo Gajah Hestitama, Petruk entuk gawean. Gawean kula napa? Bagong nendi? Gong. Eh. Rene. Ngapa e? Ana gawean. Sedina pira? Lho. Iki gawean kewajiban perang kok sedina pira? Sinuwun Ndarawati sing dawuh. Kono engken napa sinuwun? Mengko yen Werkudara tok sawang iso mateni gajah karo ratune kae bar pisan mati. Nggih. Kowe dawuh karo prajurit Ngamarta, sing separo sing luwih sithik kon bengok Hestitama mati, sing separo sing luwih akeh kon bengok Asatama mati. Sing separo sing sithik bengok Hestitama mati, sing separo Asatama mati. Paham, Gong? Paham. Sing ngokah kon bengok Hestitama mati, sing sithik kon bengok Asatama mati. Kuwalik. Sing sithik sing bengok Hestitama mati, sing akeh sing bengok Asatama mati. Oh nggih, nggih. Kleru tak pecah sirahmu kowe. Oh nggih. Wah kok le berat ta iki? Ning perkara bengok kok totoh nyawa to. Werkudara. Nggih. Mangkat saiki. Yo, janggae. Ayo Petruk nggih. Yo, yo, yo. Yo. Thank you.
ora ngerti karo Prabu Permeya. Kowe do gelut ning aku nggunakake kalodangan nggonmu perang. Pendak ana ratu mati sandhangane tak teteli. Pendak ana ratu mati sandhangane tak teteli. Tak go bali ning negaraku. Aku ora arep ewang-ewang karo Kurawa, karo Pandhawa padha perang ya sakarmu. Ora ya sakarmu. Sing penting aku numpuk Brana Picis. Wah! Wis. Niki lah garmuni. Wis geleng bisa dicocok. Gong, ayo. Oke. Okay. Wewe. Sing tenaran. Nggih. Ya trole bengok ning kono ya. Yo. Ngopo? Juragan kejem. Asa ta mau mati, asa ta mau mati. Hesti ta mau mati. Meninggal tadi pagi. Dikebumikan di Kuncen. Iki ngopo, Gong? Oh, ndoro werku ndoro rene. Tak tendang lho, Tru. Ngundang ora tekan ngono. Asa ta mau mati, Hesti ta mau mati. Asa ta mau mati, Hesti mati. Asa ta mau mati, Hesti mati. Yakin Hesti ta mau mati, asa ta mau mati. Hesti ta mau mati, asa ta mau mati. Hesti ta mau mati, asa ta mau mati. Hesti ta mau mati. Asa ta mau mati. Bakal iso ngembari marang panguasa ning Begawan Durna. Aku weruh kringkiamu Janaka, aku weruh kringkianing Werkudara. Aku ngerti kene yaning Puntadewa. Ora ana sing bakal bisa menang karo Begawan Durna. Sampya Pandhawa lima bakal tekaning pati. Kocap kacarita. Sumbar manguwuh sang Begawan Durna. Rumaos unggul kalawan ingkang putra Negaraden Janaka. Dadak sakule mangke kawis tinggal. Surak mawurahan manengker gumuruh. Sang Yoporo Wadyo Bolo Samya Alok Yento Oswotomo mati Parandiring Mangke Sesarengan Samya Alok Hesti Tomo Tekaning Pati Parandiring Keng Dumugi Tapani Pamiringipun Begawan Durna Tanah Sanes Kejawamu Keng Keputro Pun Oswotomo mati Mangono Pangudas Maraning Poro Wadyo Bolo Oswotomo mati Oswotomo mati Hesti Tomo Oswotomo mati Oswotomo mati Oswotomo mati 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 tenan mati tenan Satama! Satama anakku, Ken! Satama! Satama! Kowe anakku, Ken. Kowe kayaku siji-sijine. Begawan Durna tangeh tumindak kaya ngene. Yen ora golekke kamukten karo kowe, Satama. Satama. Kowe mati li. Oh,
wonten dawuh bapa. Kowe wong bagus. Kowe wong kendel Janaka. Aku bom-bom duwe anak kowe. Ning gonmu madeg Senopati. Kregetan nganggo lelakoning bapakmu. Liripun kados pundi? Wajabala Pandhawa. Mentala mateni Satama. Janaka. Kula wonten dawuh. Omong bener Satama mati. Janaka. Apa bener Satama mati Janaka? Janaka. Apa bener Satama mati? Inggih kasinggihan mekaten Bapa. Eja Satama. Mat semban kulo Koko Prabu ing Dwarawati rayipun para ing amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhawa padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu ing Dwaraka, Koko Prabu Sri Bathara Kresna, wasisaning Bathara Wayampur jagat patik Indra Jala Tiwaku. Iyai. Tansah pinanginganing kawidadan nering sami kula sawanipun ing Ngraka ing Mandura. Manggih puni dodo niskala durga mendhak kala sirna. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Ngraka ing Mandura kunjung ngersa paduka Yayi Aji Ngamarta. Kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Koko Prabu. Iyai. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing Ngraka ing Mandura. Wonten ing Datu ya Mraja Ngamarta dinten sakmangke menika. Yayi Prabu ing Ngamarta. Wah. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katuro. Kresna kakangku. Kadangipun Kakang Dimas Werkudaraya. Tak tampa sing diatur bukti kalapan pun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Sena. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon mlenggah. Yo, Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Bule kakangku aku ngaturake basaku katuro. Baladewa kakangku. Kadangipun Kakang Yayi Werkudara atur bekti kelawan pun Kakang tak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Prayogakno nggon mlenggah. Yo Werkudara kaya wis ora kurang kepenak. Koko Prabu. Nadyan kula ingkang rayipun pamadya ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu kekalih. Kadangipun Kakang Janaka tak tampa. Siadiatur bekti kalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana, pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pundi ngejimat paripindayan ana ing kasantosan. Ugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu kekalih. Arjuna kaya wis ora kurang prayoga, ya Janaka kaya wis prayoga praptanipun Kakang ana negara Ngamarta. Koko Prabu, kula ngatur sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya ya kembar. Ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya, nek kula sediwa. Wis ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Iki kula pun dinggo jimat paripe. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Ya ya kembar kaya wis ora kurang kepenak. Ya, nek kula sediwa kaya wis prayoga praptanipun Kakang ana ing Mraja Ngamarta. Koko Prabu.
sasamunipun kepareng pinarak ingkang langkung sekeca. Andadosaken kaget sotaning manahipun ingkang rayi ngamarta krana rawuh paduka ingkang boten cecala. Duka Prabu, upami alit utusan gandhek sakembaran ageng utusan Ayaka ing Dwarawati bilih rikenengan mangke paduka kebadi kepareng tedhak wontering praja ngamarta. Saestu kluna diangrakit Arata Kencana Kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji ampianipun ingkang sesemban kula Nalindring Dwarawati kacina tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu. Yayi, nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Namung kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajani kepekatan menika kala wau mboten saktrepipun menawi paduka pisungsungaken dhateng Raka ing Dwarawati. Krana pangraos kula pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Ngamarta. Tan prabeda kula menika wangsul dhateng negari Dwarawati. Mila sampun ngantos kapenggalih ingkang langkung jlimet wonten telenging penggalih paduka Yayi Prabu. Ingkang sejatosipun sowanipun ing Raka ing Dwarawati menika badhe wonten pigatos ingkang kula unjukaken sang paduka Yayi Haji Ngamarta. Kadereng tuwin kaselak raos sing manah daya-daya ngawuningan Koko Prabu kepareng ambabaran ingkang sejati. Menggah menapa ta wigatosipun dene paduka kepareng rawuh wonten ing praja Ngamarta? Yayi, wale-wale menapa? Sowanipun ing Raka ing Dwarawati wonten praja Ngamarta dinten sak mangke menika namung badhe nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa supados berat penandhang ing sinandhang ing Raka ing Dwarawati. Mlengking saking menika Yayi, dinten sak mangke keparenga suka lilaning penggalih amari ngai wekdal dhateng Raka ing Dwarawati, anggen kula munjuk atur ngersa paduka Yayi Prabu babakan anggen kula kepengin nyuwun tulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Yayi Haji, Yayi Puntadewa, kadang kula ing Ngamarta Yayi. Hanjrah ingkang puswitorum kasiring samirana mri oh sekar kandanyo oh ing maweh raras renaning tiyo raos kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten Koko Prabu kepareng ambabarana dhateng rayi Ngamarta. Yayi, wonten timbalan mugi andadosna ing kawuningan sampun wonten tigang candra ing lenganing kang dinten sak mangke menika negari Dwarawati kados nampi melak ing Jawata. Negari Dwarawati kados nampi pegebluk ingkang tumanduk dhateng para kawula sak negari ing Dwarawati kathah sangganing para kawula enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang nggih kula ambudi daya mripadhang lelampahan praja ing Dwaraka srana ngrawuhaken para brahmana winase sewa sugata miyang para nimbuna supados nambak rengkaning praja parandene katindakaken gagar wigar tenantu karya. Mangsa kala ingkang sampun kula tetepaken ingkang Raka tumuli nglampahi salinarite sesemek ron raja mola bebantal boto sarimbak
nampi sasmitaning Jawata dewa paring dawuh negari Ndrawati saged waluya nerima temah jati jati temah mulya menawi para Pandhawa ingkang suka sabiyantu bot repotipun ing neraka ing Ndrawati yayi. Nuwun sewu Yayi Aji. Mboten nomo badhe arep barbar pisan dhateng aturipun Yayi Prabu Kresna babar pisan mboten nanging sanget mboten nginten wanci enjing. Yayi Prabu Kresna sampun keparang rawuh wonten negari Mandura sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula tanjihaken menapa to sababipun dene Yayi Kresna gadhahi sloga ing kados mekaten terwaca aturipun kadang kula ing Ndrawati. Malah sowanipun wonten negari Mandura anganti dhateng neraka ing Mandura minangka dadi saksi tama anggenipun badhe aturipun Yayi Prabu Konjuk Paduka Yayi Samyaji. Mila mboten nama kula badhe ngetingal-ngetingal kelebetanipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak Pandhawa nampi peweteng Kresna ingkang saged madhangaken. Pendak-pendak Pandhawa nampi ribet Kresna ingkang saged ngudari ribet menika kala wau. Mila suruh sanget panyuwunipun ing neraka ing Ndrawati. Panyuwunipun kadang kula ing neraka menika mugi kalulusna dening kadang-kadang kula para Pandhawa. Koko Prabu kasinggihan jer Pandhawa mboten badhe supe dhateng labetanipun kadang kula ing Ndrawati namung semanteno. Gandeng Pandhawa menika mboten ingkang rayi piyambak nanging klebet werku Dara Janaka tuwin kembar. Mila Koko Prabu menawi dipun keparengaken kula badhe andangu dhateng kadang kula sekawan menika langkung prayogi. Yayi Prabu tumunten kadang wa kadang paduka ingkang sekawan Werkudara Dimas mesti ora usah dadak nganggu angambali pengendikaning Koko Prabu Ndrawati siadi wis midhanget dhewe moro gage matulo munggo penemune Yayi Sena kepiye yen pancen Pandhawa dadi sarana waluyaning mrucing Ndrawati aku ora bakal wegah moro gage dawono aku mbok dawi munggah gunung medun jurak yen perlu jegur segoro aku ora bakal silak watun dadi sarana waluyaning mrucing Ndrawati. Koko Prabu bebasanipun ingkang rayi kadawan manjing tumangan kula mboten badhe silak watun dados sarana anggenipun Koko Prabu Ndrawati saged amadhangaken negari Ndrawaka. Koko Prabu yayi nakula kepiye Koko Prabu nadan paribasan kula kadawan beto barang ingkang awrat mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak namung mastuti dhawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ing Amarta Yayi Sedewa kepiye munggo penemune siadi kula nyuwun pangapunten menawi dipun parangaken radi majeng anggen kula ngabdi antara ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ndak keparengake Dimas kadangku ragil sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrake nawang sesongko nalindra mekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya Kurta kura reka kiri kiri Ronang gono magawiyo gelari rowang wang Ong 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 Yayi ragil siadi darbi atur apa mara matur marang pun kakang nun nggih nun amek pasang Kalimantan tinebene ing lodoni demawang nawang tuwang menapa wonten lepatipun ingkang rayi anggenipun ngunjukaken sang paduka Kanjeng Koko Prabu diagung pangaksami iya ya Dimas ora dadi ngopo kula nun mampunten Koko Prabu menawi sangganing para kadang menawi sangganing para sepuh kadang kula sepuh kakang panenggak panengah tuwin kadang kula Kang Mas Nakula sarujuk babagan pustaka jamus lima sada badhe kabaya wonten negari Ndrawati. Namung kula nuwun sewu menawi ingkang rayi raga nggadahi pemanggih ingkang sanes. Penemune Dimas Sedewa kepiye? Kula nyuwun mapunten. Ngengingi babagan pustaka jamus miyang jimat lima sada menika estunipun mboten pusakanipun para Pandhawa piyambak. Menika mboten. Namung pustaka jamus lima sada menika mujudaken panggesanganipun para kawula sak negari Amarta, Koko Prabu.
mongko jagat sampun nekseni milih menawi Pandhawa menika kecalan pustaka jamus kelima sada. Tiyang ingkang boten remen dhateng para Pandhawa menika badhe damel sengsaraning Pandhawa tuwin badhe damel pejahing para Pandhawa menika paribasanipun angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Menawi ngantos pustaka jamus kelima sada menika kala wau koncak saking negari Ngamarta tumunten kang asta dening Kakawu Prabu Ndarawati. Menapa inggih mboten badhe kapitunan sangyaning para Pandhawa medhaing para Kurawula sedewa kula wonten paring ngadhawuh yen to liyane ingkang nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada ndak kira pantes sira matur ingkang kaya mangkono nanging elingana yen to ingkang nyuwun ngambil pustaka jamus kelima sada kuwi Kaka Prabu Ndarawati paribasan sesembahaning para Pandhawa. Pandhawa kuwi ngendika sklimah tindak sepecak ora nate keri tansah tetaronan kan Kaka Prabu Ndarawati. Nanging kena ngapa lah kok dadi aturmu kaya mengkono? Kula nuwun mapunten. Ingkang nggadahi kewajiban tumrap pustaka jamus kelima sada menika kula nuwun sewu Pandhawa namung menika. Nadyan menika Kaka Prabu Ndarawati kula nuwun sewu kula pitados Kaka Prabu Ndarawati menika paribasanipun sampun kados dene sederek piyambak. Dos dene kadang werdo ingkang sinembah sembah sinunggi sunggi wonten negari Ngamarta. Namung kula nuwun sewu menawi babakan pusaka menika mesinipun Kaka Prabu Ndarawati menika mboten kenging cawe-cawe. Gusti Sedewa, wonten dawuh. Aja ngawu gawar ngawur. Ucap ingkang kaya mengkono mau bakal natoni marang penggaling kadang mutuwa. Mula yen matur iki ditata, digelar, digulung. Aja nganti natoni marang atine liyan. Kula nuwun mapunten Kaka Prabu. Atur kula menika ada dasar leres kemawon mboten kok badhe natoni dhateng panggalipun Kaka Prabu Ndarawati menika babar pisan mboten. Namung dapur kanthi pamadan leres mergi menapa menawi ngantos pustaka menika mangke oncat. Menika ingkang kapitunan para kawula negari Ngamarta ning apa kira-kira kowe mentala nyumurupi marang kahanane negara Ndarawati. Mongko kahanane negara Ndarawati ketaman pegeblok kawulane akeh sing padha tekaning pati. Iyan waluyaning projek Ndarawati iki mung nganggo pustaka jamus kelima sada. Apa kowe awel grundel maring akeh ngambil pustaka jamus kelima sada? Kula nuwun sewu. Ingkang dados nalendra wonten negari Ndarawati menika Kaka Prabu Kresna. Mongko pustaka jamus kelima sada menika ing kagungan para Pandhawa. Kula nuwun sewu lho Kaka Prabu. Nalendra menika benten kalian para kawula. Nalendra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan. Amis baji ning negara menika wonten pundhake nalendra. Nek titah utawi kawula menika wong kang diwenangake ngukur karo derajate menika kawula. Kula nuwun pamunten wis sago dadi ratu ora gelem gawe srana supaya negarane tentrem menika kula nuwun sewu. Nganten menika menapa pantes? Menapa sampun netepi dhateng dharmaning ratu tuan kewajibaning ratu? Wilatala. Wah, malah nyerweteh guru mamu. Wangune pancen kowe sengaja gondhali pustaka jamus kelima sada. Mboten perkawis sengaja. Namung kula ngemotaken dhateng kadang-kadang kula sedayanipun supados emut bilih pustaka jamus kelima sada menika mboten kenging ngoncat saking negari Ngamarta. Wah, Sedewa. Wonten dawuh. Aku percaya piramaning Pandhawa sing pinter kuwi kowe. Ning dadi wong pinter aja go minteri. Dadi wong pinter omong aja seneng kojak, aja seneng peparah. Mengko mundhak kualik kahanane. Nadyan dikaya ngapa Kresna kuwi kadhangku tuwa. Yen nganti kowe wani mancai rembugi Kresna kakangku. Padha karo kowe wani karo dulur-dulurmu tuwa, kowe ora kelingan. Wis pirang-pirang lelakon Kresna bantu marang Pandhawa. Pirang-pirang kahanan Pandhawa ketaman pepeteng Kresna madhangake. Kabeh mau kudu mbok pitung. Ora watut delangap-delangap derwili kaya grojogan ucapmu. Wah, yen pancen kowe sing ora sarujuk pustaka jamus kelima sada digawa dening Kresna kakangku. Cetha lamun sejatine Pandhawa kuwi sing dadi klilipe ming Sedewa. Lha nyuwun mampun ten Mas. Kula mboten nang kepengin dados klilipe kadang-kadang kula werdo menika mboten babar pisan mboten namung. Estunipun kula nuwun sewu, kadang kula sepo menika racak-racakipun supe menawi adu abenajeng kalian tiang yang sampun labu dateng para Pandhawa. Ingkang gumana musik wonten salebeting penggalipun kadang kula sepo sedayanipun menika kepiye to carane males kabecikaning wong liya. Kula nuwun sewu. Pandhawa rumiyin mboten tawa. Pandhawa menika mboten nyuwun. Nanging ingkang nyaketi kalian para Pandhawa menika nata Ndarawati. Dadi upama nata Ndarawati menika paring kesaenan dhateng para Pandhawa menika kula kinten menika ikhlas lahir batin mboten nyuwun leliru menapa-menapa. Heh, Sedewa, wonten dawuh.
aku malah saya dadi nranyak sak dhuwuring tenggak ucapmu. Nadyan pancen bener e kaya mengkono, nanging mestine Puntadewa Yai Prabu Werkudara Janaka apa dene sira kuwi niteni marang kabecikaning liyan, ora sak karepmu dhewe. Yen carane kaya mengkono kowe bakal ora duwe kanca. Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten. Perkawis kula mboten dipun sanak dhateng sinten-sinten menapa mboten menapa-menapa nyatanipun kula kon gegeki dhateng adil lan bener. Dasar kula namung adil kemawon. Sedewa. Wonten dawuh. Ora sak kagian gunem tanpa guna. Kowe wis ngorek-orek raine wong tuwa ingkang ora bakal ilang selawase urip. Aku mbok gawe sastra wirang ning arepe Kresna kakangku. Saiki ngene. Iye kados pundi? Kowe sarujuk apa ora pustaka James 513 asta dening Kresna kakangku? Nyuwun mapunten. Ayu wangsulan. Iye nyuwun mapunten. Menawi pustaka James 513 dipun asta dening Kakang Prabu Ndarawati, kula mboten mathuk, kula mboten cocok tuwin, kula mboten raja. Oh ya ora mathuk. Mboten. Monggo Puntadewa kakangku aku jlamprong lan kula wis padha sarujuk. Tegese ming kowe sing ora mathuk. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Yen ngono kowe badal dawuhing Werkudara. Nggih, sepisan ji menika Kakang Mas kula nyuwun pangapunten mari maksa kula badal dawuhipun Kakang Mas Werkudara. Yen pancen kowe badal dawuhing Werkudara, aku ora sudi duwe adi setiwa. Aku ora sotah ngamarta kanggonan menungsa sing wani karo kadang redhaya dapurmu. Nggih, nyuwun pangapunten. Ayo lunga. Kakang Mas, kula namung ngemetaken dhateng Kadang Wreda. Ora butuh mbelingake. Nggih, minggat ora. Ora minggat dodho kaon sak candhal tak uncalke njaba. Nggih, nyuwun pamit Kaka Prabu, kula nyuwun pamit Kaka Prabu. Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung katri kumulung mangrembak ing wadya kurda kurore kagiri giri ong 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 ronanggono magawe gelari rawang wang Dimas Werkudara. Nggih. Mestine ora kaya ngene kedadeane lakon ning Praja Ngawarta. Wis, Ben. Ora sudi duwe adi kandhani ora gugu. Wani mancai rembuke wong gerak. Werkudara. Nggih. Wong aku ora apa-apa, mergo aku ngerti kepenak pambeganing kadangku Yai Sriwa. Ning ora kudu kaya mengkono. Lah kok dadi malah siadi nglungake karo adimu lanang. Iki mengko yen nganti kawanguran dening para kawula apa ora banger bacen asmaning para Pandhawa ing atase Pandhawa kuwi ganepe kudu 5 kok ming 4. Wis ben. Kuwi perkaraku. Yen nganti Sedewa ora bali, ora bali yo ben. Nek ngono Pandhawa ming 4, goleke imbuh sak-sake. Lho kok goleke imbuh sak-sake piye mong Pandhawa kok imbuhe sak-sake? Wah, tinimbangane duwe kadang sing kandhan kandhanane ngeyel wis ben mengko tak urusi yen pancen barep kepengin Sedewa bali ning Amarta wak golekane mira ora kepengin bali ya wis ben minggat ya wis ben weh lah dalah kriwikan dadi kerujukan geguyon dadi tangisan wis ben Puntadewa kakangku aku sing nanggung ndak pasrah marang Dimas Werkudara yo tak tampane kewajiban iki Yayi ing mekaten daya-daya kula nyuwun dawuh. Kula nyuwun supados padha Yayi maringaken wujuding pustaka James 513 selak mesaken dhateng para sagung kawula dasih negari ing Ndarawati. Anggenipun sami angrantu dhateng
praptanipun ingkang raka ing Darawati wonten Projing Daraka. Koko Prabu gandeng sampun sami sarujuk. Monggo kula aturi nampi pustaka Jamus Kelima Sada Gusti Kresna. Lah aku piye, Koko Prabu? Koko Prabu lenggar winu wonten ing mriki, mangke menawi negari Darawati sampun padhang. Tumunten kula ngunduraken pustaka Jamus Kelima Sada sinambi amethuk paduka Koko Prabu kula dherekaken kundur dhateng Mandura. Ngono. Inggih. Yo, aku manut. Sawetara tak mapan ana Negara Ngamarta. Menika kasinggihan Yayi kula nyuwun pamit tumuli kamaring no pustaka. Daya-daya kula madal pasilan sembah kula ingkang dherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Darawati. Silaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Kudoro malah gawe kaget sak penggering Koko Prabu iki sowan ngabiyantara Panakawan Petruk kelawan Bagong
ana wigati apa? Ora kake timbal ana. Wigatine apa? Ana kawan padha sowan. Ya pancen sowane becik bar kakangku kudu nglungguh Wibawa Laksana. Nah yen sowane Petruk apa dene Bagong sing bakal gawe geger dielingake yen to iki nek kedaton. Iya ya Dimas. Prayoga nunggon mulunggu. Yo wis ora kurang prayoga. Pono kawan Petruk padha rarjo sak praptaniro pono kawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun. Menawi wonten lepat anggen kula munjatun sok maduka sanata, kula nyuwun pangapunten jer kula menika namung batur. Kula menika namung kawula, kula menika namung pono kawan. Mila kiranging tata krami, kiranging munggah-ungguh kula nyuwun pangapunten. Iya ya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula bekti kula kunju. Iya ya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggon mulunggu sampun mboten kirang prayogi. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Darma Kusuma tansah pinayenganing kawidadan niring sambikala. Inggih Bagong. Nggih. Sowan ratu kok tanpa nganggo klambi. Kudanan sinuwun. Nika kula pepe teng beteng. Lho, beteng kok umepe klambi. Limitena panas kono terus. Iya. Milujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Prayoga nunggun mulungguh sampun mboten kirang prayogi. Pono kawan Petruk padha rarjo sak praptamu. Sinuwun mandura. Iya. Milujeng den bekti kula kunjung. Iya, pangestuku tampanana. Nun inggih sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu. Pangestunipun sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjung. Iya, tak tampa. Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iki bak tata krama nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi. Mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggepmu apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula najan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe pono kamaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cak-cakaning pono kawan, ora sak penakmu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe iki lho, ha? Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek ning kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to, teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki po. Lho lho lho. Kose to iki ki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kentang kimpul ing lelakon pojok pleret teng kanan kok. Muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ing apa? Gong, hei. Iki Nalendra. Wis ngerti sing ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sapenake dhewe ora. Tur kene iki ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobios. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning raja. Wis ngerti? Wah, jan. Gong ora gawe masalah kowe iki. Wis to santai wae. Sinuwun Prabu Puntadewa iki aku ora klamben, wis ora apa-apa. Tak ora percaya tak. Sinuwun, piye Bagong? Nyuwun ngapunten kula mboten nggae klambi nggih. Ora apa-apa. Heh. Mendengar apa tidak? Ah, senengane do kaya ngono kuwi ya. Sinuwun Prabu Darma Kusuma iki suwijining ratu sing lembah manah. Abdine iki dunggahke nang Gatulaya. Arepa wong kere gedhi bal 17 nek pancen niate apik. Kepengin nyuwun karo Nalendra diparengake munggah ana ing Datulaya sing jlambrahe kaya ngene iki. Ya, Truk. Heeh. Ngono e kok omong e ora. Ya wis ora gelem kandhani ya wis. Ora sang ngandhani wong bapak kowe ora tau ngandhani kok kowe ngandhani. Demen isin kowe rasa kondo karo Bagong, rasa ngomongi Bagong. Dinengke wae. Wah, bocah kurang sakon.
Wingi pun digenepi ya, Den. Petro Podolarjo sapraptamu. Lujeng, Den, bekti kula kunjuk. Yo, Bagong. Dalem. Rarjo sapraptamu. Pengantaripun Ndara Werkudara wilujeng, bekti kula kunjuk. Yo. Petro Bagong Podolarjo. Pengantaripun Ndara Janaka wilujeng, bekti kula nggih, Den. Yo, Petro Bagong. Nun. Raharjo sapraptamu. Wilujeng, bekti kula kunjuk. Yo. Ing atase Bagong kok akon pindah Janaka. Njur derajat iki dhuwur endi? Riki niku tempat duduk kula. Lah sampean kok nenggoni. Nomor kursi pinten? Lho, nomor kursi piro? Padhake ora. Wis-wis Janaka ora dadi ngopo. Koko Prabu Kasinggihan. Petro dalem. Ana apa Petro apa sowan saka karepmu dhewe? Apa diutus bapakmu Semar? Saderengipun kemarin ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klopo. Apuran ta mbok bilih wonten lepat kula nggih kula mujo atosa maduka Sang Nata. Iya ya Petro ora dadi ngopo. Matur sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula namung badhe caos suninga sinuwun. Sampun wonten setunggal candra niki bapak loro. Lho. Bapakmu nandang rugo. Nggih. Pun boten purun menyat saking peturon. Ming meneng mawon. Nek kayane niku ya mbuh larane apa ning matane niku melek terus kedap-kedip ning boten purun ngendika, boten purun obah. Ming meneng mawon. Sentek ati kula, ya Gong. Ora. Mbok iya ngono to, Le. Aku iki penemune dhewe to. Iya, iya. Soalnya nek bapak loro iki asline lho aku bahagia. Lho. Mergane pekarahane bapak gede. Kan ra ora-orane kowe karo aku entuk warisan. Nek ndasmu dinglukne ra pecele kene kok. Anak kok kaya ngono ora. Wis gak matur. Bapak niku sakit. Kula sboten kurang-kurang anggen kula kepengin nambake bapak niku kula goleke Brahmana Wiku Winasis. Sing wong pinter kula kan jampeni karo bapak ning ya wis madal saking usada mboten iso ditambani. Sedih kula pendak dina niku kula tunggoni. Ya mau nganti sesasi kok dereng enten kabar Pandhawa tilik karo bapak. Mula tumuli nalika semanten wancine malah tengah wengi. Kula ale gareng ale Bagong niku nedeng mlek-mlekan nunggu karo bapak. Bapak niku gregah tangi. Kaya dudu bapak sing ngendika. Ning nuding kali kula kali Bagong, nuding ngenten iki terus ngendika, Pandhawa kudu tekan kene, sinambi mundi pustaka jamus jimat limasada. Bareng ngoten iku ngletak melih. Persis Mr. Bean ya. Heeh. Kok ngerti Mr. Bean barang? Aku tuh TV e. Waduh. Wis tuku TV. Wis karo kasih di apa? Kasih di player. VCD kok kasih di. Senen ilikmu kowe ku. Profesor dikaset-kaset iki. Heeh, APCD. Heeh. Apik terus. Wah, tanggo nyeteli film silat. Mulane betah ning omah. Kowe ndek sing Cina? Oh, sus. Ajar ora. Ngoten niku. Ngoten niku sinuwun. Mula tumuli kula sowan ngersanipun Sun Prabu Darma Kusuma ingkang wigati namung badhe nyuwun para Pandhawa gangsal cacahipun monggo kula aturi tedhak wonten ing Karang Kadempel mituhu menawi dados ngendikanipun bapak sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat limasada pun ngoten mawon cekaos gambil mawon sedyanipun Petruk dinten iki sak bibaring masewakan ndara kula Punta Dewa Werkudara Janaka nekula sedewa kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus miyang jimat limasada. Nek Pandhawa kersa, mbok menawa dadi srana waluyanipun bapak. Ning nek Pandhawa ora kersa. Ateges nuwun sewu. Slamenipun kula suwita menika mboten dipun agem dening pepundhen Pandhawa. Slamenipun kula labuh-labuh dhateng para Pandhawa menika mboten dipun gagas dening para Pandhawa lan nyata yen Pandhawa menika satriya ingkang mboten ngerti dhateng lelabetanipun tiyang sanes. Menapa ta sababipun kula matur mekaten? Hembanipun bapak menika anggenipun suwita dhateng para Pandhawa menika sirah dinggo sikil, sikil dinggo sirah.
ming supaya muktekke para Pandhawa ning bareng Pandhawa wis mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda diaturi rawuh teng Karang Kademel kok Pandhawa mboten kersa kanthi pawadan alasan napa kemawon mboten tedhak enten Karang Kademel. Kula anggap nek Pandhawa niku mboten ngerti males kabecikanipun Bapak Semar pun ngoten mawon. Kula nyuwun dawuh Petro wonten dawuh satemene nelongso penggalihku bareng midanget yen to bapakmu nandang rugo. Nggih. Lah iku bendina ya nangis. Teng omahe bapak wis kaya kunarpa. Wis ora iso apa-apa. Bebuang nggih teng kasur. Nguyuh nggih teng kasur. Bapakmu nggih. Kula sing ngresiki. Kali kula ra ora tau gum. Wingi dek pas kowe ra ono aku lho, Tru. Ora tau nyedak kowe ra gelem malah wedange bapak tok omba-ombe. Kowe anak sing kebangeten kok, Gong. Niku lho Sinuwun. Terus kula mbok menawa niki dadi sarana waliyane bapak Pandhawa tak aturi rawuh teng Karang Kadempel. Petro dalem. Aja ngluputke aku ya, Petro. Lah pripun? Yen kowe njaluk Pandhawa jangkep dina iki ora jangkep. Yen sira nyuwun Pandhawa mundi pustaka Jamus kelima sada dina iki ora ana. Lho. Sebabe? Sebabe napa? Mura gage petungen Pandhawa ingkang padha lenggah ning Datulaya iki apa genep lima. Ndara Werkudara. Ndara Janaka, ndara Nekula. Kok kurang siji? Bendaramu Sedewa ora ana. Kok mboten wonten? Petruk tak ketak sirahmu kok. Kaget aku. Nyen ngapunten ayo. Kaget kula iki yo. Kok dadi Ndara Sedewa mboten wonten niku pripun, Gong? Hei. Ndara Sedewa ora ana. Lho, le nyareke jam pira? Ora paham ta iki. Tegese ora ana iki ora ana ning pasewakan. Hah? Ora ana ning pasewakan. Lho. Ngene ndi? Iki lagi arep tak rembug, Le. Wah, jan iki kok dadi kanane. Ha iki nek nganti ora genep 5, Pandhawa ora rawuh ning Karang Kadempel, bapak mati lho, Truk. Ha iya. Kanane kaya ngono e. Piye iki? Sik, ngenteni Sinun Prabu Darma Kusuma. Mula aku matur karo kowe, aku kandha karo sira. Aja ngluputke aku. Lah terus kok kanane kaya ngantem panjenengan pembareping para Pandhawa kok nganti Pandhawa godhang kurang siji niku kok ngluputke sapa? Petro, nggih. Sing nundung bendaramu Sedewa pepun bendaramu Jodipati. Ndara Werkudara? Iya, Petro. Sebabe Koko Prabu Ndarawati rawuh kepengin nyuwun ngambil pustaka Jamus kelima sada. Kabeh padha sarujuk amung bendaramu Sedewa ingkang ora matuk lan ora cocok. Merga rumangsa pustaka kuwi aja nganti pisah kalian para Pandhawa, pusaka kuwi dadi panguripaning kawula Ngamarta. Yen pusaka bakal diboyong ning Ndarawati, bendaramu ora sarujuk, tumuli dadi cengkah rembug lawan bendaramu Jodipati. Gempung penggaling bendaramu Werkudara. Tumuli bendaramu Werkudara nundung kelawan bendaramu Sedewa kon lunga saka negara Ngamarta. Mergo Sedewa ngukui pustaka Jamus kelima sada aja nganti lunga saka negara Ngamarta, Petro. Ngoten to? Iya, Petro. Ngapa, Petro? Menengo. Mundur. Ya aku nesu iku mbane kedupak cangkemmu. Nuwun sewu, Gus. Nuwun sewu Ndara Werkudara. Petro piye? Leres sampeyan nundung Ndara Sedewa? Ya pancen bener. Sababe ora manut karo aku. Apa kudu ditundung nek wong ora manut, ha? Apa wong nek ora manut kudu ditundung lunga? Apa kudu lunga saka negara Ngamarta kula tak takon? Apa ora iso dikandani kanthi alus-alus? Ndara Sedewa niku adimu lho, nuwun sewu. Panjenengan kalih Ndara Puntadewa kalih Ndara Janaka menika tunggal wadah, tegese tunggal ibu. Mongko Ndara Sedewa nekula niku beda ibu, mongko ujaring para sepuh.
yen kowe tresnani adimu ku alon ki tresnano ana ngluwi adimu sing tunggal wadah. Lah kok malah sampean undung terus Dewa niku karepe piye? Niki mergo sampean undung terus Dewa, bapak kula iso kejet-kejet. Mergo Pandhawa ora iso rawuh teng arah kadempel jangkep 5 cacahe. Apa itu lho masalahe? Waduh. Tak kecak-kecak kowe. Aku tak takon aku tak melu nesu. Ini lah omongi, heeh. Ndara werku Ndara nundung Ndara Sedewa. Wus. Mergane Ndara Sedewa nggondeli pustaka jamus 5 sodo sing arep diboyong Ndara Sinuwun Ndarawati. Heeh, terus Ndara Sedewa diseneni Ndara werku Ndara ditundung lunga. Monggo kowe ngerti to, bapak butuh Pandhawa 5. Heeh. Monggo nek rangno siji iki tegese Pandhawa ora genep 5. Ngono ya? Heeh. Lah terus masalahe kowe li nesu? Lah ya iki mau. Iki mau artis. Ora ana ketok ora ana sing nggung nesu, Tru. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Heeh. Mergo Ndara Sedewa nggondheli pustaka jamus 5 sodo. Heeh. Ndara Werkudara duwe penemu pustaka diparingke Sinuwun Ndarawati. Betul. Ndara Sedewa terus ditundung mergane wani karo Sinuwun Ndara Werkudara. Terus Ndara Sedewa lunga. Heeh. Oh. Lah ya iki nesune nggon endi? Aku dhewe buneg lho, Kang. Ngene lho. Iki nek Ndara Sedewa ora kondur, heeh. Iki ateges Pandhawa ora iso rawuh ning Karang Kadempel 5. Ngerti to? Bapak butuhke apa? Bapak butuhke obat. Obat kanggo ngobati matamu kuwi. Trombol ora kasar cangkeme. Aku ki mumet lho, Kang, anakku kuwi goblok banget. Wah, wis kowe rasane nesu. Eh, ya nesu karang kowe karo aku ki wis wong loro. Nek nesu karo Ndara Werkudara. Masalahe Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Oke. Ing rasa suluk. Tak suluk barang ora. Men kita greget ora. Maksudmu piye, Wer? Lho. Adimu dhewe tundunge maksudmu piye? Monggo bapak mbutuhke Pandhawa 5 rawuh nang Karang Kadempel sinambi mundi. Apa to? Pustaka jamus 5 sodo. Pustaka jamus 5 sodo. Aku nek nganti kok bapak ora klakon didhep Pandhawa 5, nek bapak cilik lara, gedhe tekan ing mati, sapa sing tanggung jawab? Semangkean kowe. Mentala karo Ndara Sedewa. Dumes Dewa ki nom dhewe. Terus kowe luwe tuwa, sithik-sithik kudu manut kowe. Kudu manut kowe. Ora selawase wong tuwa ki bener. Semangkean ora. Kok kowe iki nesu karo sapa? Werkudara. Kok ngetke aku? Ha sirahmu nutupi kok. Ha ngono luwe cetha. Ratu kok kon mengleng iki lho. Ora ana ratu kok kon ngene iki ora ana. Ngono terus lho. Yo. Ha? Aku sing ora trima. Tantrimane Bagong karo Petruk, kok tak kandhake bapak kowe Werkudara kowe. Aku matur nang kersane bapak. Bapak mengko tak kon jenggelek. Aku teko tak lapori, Pak, Pandhawa ora iso rawuh nang Karang Kadempel 5. Bapak terus muni mergane apa? Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara. Kok Ndara Sedewa ditundung Ndara Werkudara, aku